tole ado tole ade ade lomo temu rono nyer sadun semu niku sing ikhlas nggih sing boten ikhlas boten napa-napa niku sing ikhlas mawon niki moga-moga dadi amal ibadah lah nggih moga-moga dadi amal ibadah panjenengan sami dadi amal ibadah ingkang sae tundone pun mangke tahun lajeng lebih meriah insya Allah nggih sing ikhlas mawon peyong yang apa yang apa najan ayuk sisane seyoyo maring jaba rebu metu kayak buri anak sing ngacung-ngacung buri anak sing ngacung-ngacung nah oke nyun pangapunten niki sekali-kali lah. Nggih pangapura nggih Bapak Ibu nggih. Wis ikhlas mawon. Nggih Pak Kadus ya nggih ngudek-ngudek Pak Kadus. Pak Kadus udune wis akeh banget Pak Kadus. Wis ana udan ana apa sing ora. Kang dadi asmane peyong ado peyong nyong amange nyong amo najan ayo sisane seyoyo kakang sapak kira-kira bek duse aja kiri-kiri masuk turut bakul peyong ado peyong nyong apa nyong apa ngajan ayo sisane seyoyo kakak moga-moga aja parengan panjang umur ya parengan rezeki yang kang panjang nggih ya parengan rezeki yang kang atas terus mari bakul nyurupane najanala sisane siyuyu kang peyong ado peyong nyong ama nyong ama najana yo sisane seyoyo kakak lo
delo mo tamorono gersa delo bae ana putri gao-gao kae putri ayo sisane si yoyo kakak udah yes mo dumateng para ibu bapak yang sampun maringi infak nggih.